Dhewe sing urip. Nah, kowe iki wedi. Lah aku yo ora. Wedi sing urip. Urip wedi. Heeh. Kowe lho, sapa? Aja mau buka iki. Jawabane terus ngono lho. Lah kowe yo mati. Iki pare basane. Ora usah. Ora usah wedi penyakit. Penyakit iki mbono ndi nek penyakit. Sak durunge ning watuk pilek iki wis ana penyakit, Gus. Rene-rene nyangem. Ya yo. Ya trak perlu digawe-gawe ngerti kita semek. Terus itu demi yo pun corona ku wong Rusia ki ki sore lo yo. Umur 70. Sumbre kondi, sumbre kondi. Sumbre. Oleh sumbre kondi ku kan ngono. Kena ditunggu umur Rusia. Tanda-tanda nih. Terus lo. Kak, mungkin awakmu sampai corona ke sik tetep pangeran to. Yo pengen dhewe. Eh, Nun, kowe wedi corona atau wedi pangeran? Nek ngene saiki, kowe gelem terasa kamar mbek wong positif corona. Sopo? Kowe. Mbak opo? Kayak kan. Lah, kayak kan ya opo? Ayu ngono. Tapi mana kena corona itu? Deh. Rasa mikir gitu. Jelas aku. Pasar babat di jari uang mas perani gak karuan. Itu kena serani polisi. Oh, perbukti kan. Tapi mungkin aku kena kena apa ya? Sampai salah nasa apa? Pangeran tuh. Penyakit. Kita ada nih penyakit itu kau pikirannya diri. Gak ada uang penyakit ini nular. Itu kau pikirannya diri. Kumpulan biasa kayak kawan penyakit itu pikiran. Ya Allah. Kowe bubul wong watuk ketularan watuk iso. Pikirane banter, ya rambut putih itu galing. Iki rambut putih ta berarti banter iki. Iki yo putih tok iki berarti ning iki. Iki putih tok yo, pikir apa iki ayo. Ora mikir berarti pikirane sake pikirane kuwi angen-angen nang dur sek ning ngene. Berarti pikirane ora banter. Aku tak slow nih pikiran. Ya, kapasitas saya otaknya sak mono. Jora. Pikiran ki rasa di kono bebasnya biasa. Rasa mikir kenceng-kenceng. Berarti prinsip kono kencengan memori ini beg ya. Bleng.